populer. Yot. Kari dhewe nek gitare wing. Sing dalu Cahayu. Dalu Rama. Piye sehat to? Alhamdulillah. Pangestune panjenengan sehat. Iya, Wah. Rama keprimek? Ah, aku yo sehat. Oke. Aku yo ora tau keneng lara-lara ki ra kejaba nek cacah ki lho. Keprime kok basa apa kowe? Mbah. Lho, kok sembuh. Kepriben tapi tak ganti Basa mek ngono lho. anu Ngapuk. Ngapuk. Oh, basa kuwi. Mas seneng banget iki bing iki ditimbali karo kantor DPRD Kota Kediri no. Nggih, alhamdulillah. Iki kemampuane para putra-putra sing padha hambudaya tegese ngembangke wujuding budaya. Nggih, siap. Waduh, urung nyanyi wis disawer urung to bae. Nggih. Nyuwun bojo loro mangke Pak Dewan minggah teng panggung dirose. Nggih niki saderengipun kula ngaturaken matur sembah nuwun sanget sampun nimbali kula lan ugi Bapak Sun Gokong kalian ini ada Sun Gokong kowe lek mengele jeneng kok Sun Gondrong Kong. Nah, mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wiluja panjang yuswanipun sedayanipun. Mugi berkah barokah lan saged nimbali malih taun ngajeng. Amin. Seneng Pak Bu? Seneng napa mboten? Tontonan gratis seneng napa mboten? Taun ngajeng nanggap malih nggih. Gratis piye to kok gratis iki ora gratis lho. Sing gratis ki sing nonton ngono lho. Lah nggih. Sing nonton gratis, tontonan gratis ngono lho. Ragat kantor ngono. Oh iya. Nggih. Ya sayang kok diaturke lagune coba iki sing arep kok aturke dhisik lagune apa no? Enten pamundutan apa mboten? Watara sik ana pundutane tak wacane sik ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam teng kula wangsuli dewi. Wilujeng dalu Ibu Cange so Mbak Yuli Mbok kawula fans Kidung Manggala. Nyuwun tembang langgam klasik memanik angka kalih gumantung ing rasa. Tembang menika kula kirmaken dumateng kanca rombongan. Mugi tambah bagas warasan. Banwun saking Pak RT 11 Anjo Sumberjo Utara. SLG. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diaturke sik gumantung ing rasa nembang kono. Kula Pak. Heeh nembang kono. Oke. Gumantung ing rasa dadi. Kiku. Gumantung rasa welas iki sampai kapan? Sumpah sun. Ya. Gumantung rasa welas iki sampai kapan? Sumpah sun. Awas. Umpama sing jodoh saiki muga piyen dadi jodoh pati. Gumantung rasa welas iki sampai kapan? Sumpah sun enteni. Umpama sing jodoh saiki muga piyen dadi jodoh pati. Kuwi gumantung ing rasana. Mengko ya, mengko nek wis ana pelawak nggo request nggo tak aturi Pak Jono, Bapak Joko, Bapak Mustafa, bapakku mengko tak trim munggah panggung ning kok barengi nek wis lawake wis
Metu. Munggah ngono ya nak ya. Nggih. Saiki aturno lagu sik kaya napa? Napa, Apa Pak? sing arepe sampean aturke disumanggake apa panyune bapak-bapak dewan. Ngono nak? Nggih, jenengan mboten badhe request. Mumpung Aku- kepanggih kula kangen-kangenan napa request-e? Aku kangen karo Rawani lek ngangeni mare kok lokne aku. Ya kan kangen karo anake rene salahe to, Pak. Kangen karo anake. Lah kangen karo ibuke. Aku nek karo ibumu kangen nek karo anake Rawani. Lha nyapa, Pak? Ya pokoknya Rawani wong jenenge aku wis ngrumangsane ana. Aku tak sak buane iki lho digoreng sik gurih. Nek karo sak sampean Rawani. Iku. Kangen boke. Aturna tembang ya cah ya monggo tembange napa? Diaturke ngono. Sing dangdut apa sing langgam iki, Pak? Dangdut? Mau yang hot-hot? Atuh ya le. Pamane sampean roh kayak tembang. Napa, Pak? Tembang pesona ki nek tau krungu, Nduk. Pesona. Tembang asmara kelelek dangdut lho ya kowe. Tembang asmara. Terus kene, Pak? Mengalun ceria. Terus? Piye lho, Pak? Aku lali, Pak. Aja kuwi ta. Apa liyane apa nih? Ada lamunan, ada sekti, sekti. Oh, saya sekti, sekti. kono. Apa, Pak? Bengi iki HP lho kuwi. Ya, Edan tu. Sapa wi mambene kok masalah? Dan turun kok wis. Jumate nikah. iki sik lagu serampangan, Nduk. Lagu serampangan. Bengi iki ison ngingati ngingat miriko angwis ngelali sun pagari langsung rumati dong wis makar riko ngelali. Ayo
Sapa Dah. asmane? Namane Mbah sapa? Mbah sapa? Mbah Mujiono. Mbah Mujiono. Oh, Mbah Mujiono. Tanggal 28 iki Mbah Mujiono nanggap Mayangkara di Burengan Kediri. Tanggal 5 Gusidam. Januari niki Mbah Mujiono Aja niki. kabare wong aku ora digawe. Lah. Ya ora wis tuwa Lah ae. kabeh kok kaya kabar. Ada permintaan apa, Mbah? Gak usah. Ya wis meh nek. Ya nyanyi sik. Nyanyi Ya, malih ana apa? ya, putih satu kali lagi ya. Nggih. Kuke lho, tak titipke Jiwaraga ke lagu apa? Oh, Cundamani. Oh iya, Cundamani ya. Mangga diaturke Cundamani. Ampun, ampun. Aja bojo loro kaya dalang. Mboten. Wong dalange setia bojone 15 ae. Bojo loro. Ya, diaturke Cundamani ya. Ya. Wayah wangi mikirno isi ati opo tenan tresno iki ati siji mantep anggonku mikir
tresnoku seneng iki mung kowe sing ngerti dadi kanca critaku sepanjang uripku ya dadekno suka teki Mas.